Gusti Allah lek nyakini tenggene menungso. Lek rezeki niku ditanggung dening Gusti Allah. Mulai dari pernyataane Gusti Allah lek rezeki niku ditanggung sampai Gusti Allah sumpah lek rezeki niku ditanggung terus sampai Gusti Allah bagi rezeki sakit itu. Tetapi kebanyakan menungso niku tasik dereng yakin lek rezeki niku ditanggung Gusti Allah. Terbukti wong niku tasik kathah sing bingung, tasik kathah sing merasa was-was sumelang sesuk iso mangan apa ora, sok kira-kira sing tinggu nyekolah no anake nopo, niki tasik kathah perasaan niku. Jadi kadang wong niku bingung nih tenggene perkara sing wis jelas ditanggung tasik bingung, tapi sing boten ditanggung malah boten bingung. Rizki niku jelas ditanggung, tapi tidak sedikit wong sing mengkhawatirkan tentang masa depane dalam urusan rizki. Sebaliknya kangge ilmu, kangge ngamal ibadah niku merupakan perkara sing boten ditanggung, tapi longko wong sing kuatir. So aku iso ibadah kanthi pateng apa ora, so iso ngundhuh ganjaran teng akhirat napa mboten, aku bakal oleh ilmu sing akeh napa mboten, niki kurang diprihatinaken. Mulane niki apa niku Imam Ghazali memberikan beberapa faedah sing pertama kudune wong niku yakine lek Gusti Allah niku nanggung rezekine kawulane Gusti Allah, dan itu sudah dinyatakan dalam Quran. Lek rezekine menungso niku ditanggung. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Sakterusé niku kudune lek wis Gusti Allah niku ngendikan janji lek rezekine bakal ditanggung, mestine kudune wong niku percaya. Imam Ghazali membuat perumpamaan gitu. Saiki umpama sampeyan dijanjeni karo presiden lah saiki utawa bupati napa gubernur. Ketika sampeyan berkunjung nang nggone bupati terus diomongi wis sampean gak usah mikir mangane sampean, masalah mangane sampean kudungi, masalah subuhane sampean wis ditanggung karo protokolore Pemda misalkan. Niki lek kangge sampean wong sing kusnudur kan mesti ngin percaya gak bakalan bupati ku ngapusi, gak bakalan bupati ku goroh sakit itu. Atau bahkan umpama sampean bertamu nang nggone seseorang terus sampean diomongi ngono, yakin ya sampean percaya. Nah, tapi saat niki ketika sampean dingendikan Gusti Allah, lek Gusti Allah niku bakal nanggung rezekine sampean, opo-opo sampean atine tasik kirang berdoa. Nah, niki sing diungkap Imam Ghazali niku dalam masalah rezeki niku. Jadi kalau akhirnya wong niku rezekine murat marit, memang krono kepercayaane kurang. Jadi kok akhirnya piyambake susah, susah no tentang rezeki niku memang rata-rata wong sik wong biasa sik kiai rata-rata memang kurang yakin terhadap janji ni Gusti Allah. Apa mulih dikuatkan jawi Gusti Allah tenggene hadis kursi ana inda dhumni abdi. Aku itu sesuai dengan prasangkane kawulaku no abdi. Lek kawulaku punya prasangka rezekine bakal murat marit, nggih murat marit. Jadi memang angel wong kangge
percaya 100% wis gak usah mergawe misalkan tetep rezekine tanggung Gusti Allah, tetep ada kekhawatiran iku. Napa melih urusane niku tenggune. Pinginane pun kula singgung bahwa memang dawuh ulama man arada khairon faliyat tlub asbabah. Sing sapa wonge ngarepno kaapian, maka kudu ngejar penyebabe kaapian. Sampeyan kepingin ilmu, maka kudu ngejar penyebabe isone golek, isone oleh ilmu. Sampeyan pengin bondo dunyo, maka kudu ngejar sebabe tekane bondo dunyo. Nah terus alasane teng riku dilanjutkan li annad dunya alamul asbab. Krono donya niku alam sebab. Tegese segala sesuatu niku lewat jalur sebab. Untuk hasilnya lewat jalur sebab. Wong dadi pinter, dadi ngalim krono sebab belajar sing pateng. Wong dadi sugih krono sebab nyambut gawe sing pateng. Warek krono sebab mangan. Napa mawon jalure jalur sebab. Krono alami alam dunia. Nah dari pertentangan itu kadang wong itu terus akhirnya mboten mantep boleh gak mergawe juga iso mangan sampe gitu. Memang nggih mboten salah total nggih mboten. Tapi seharusnya tetap diyakini bahwa rezeki niku senajan to wong niku padang mergawe tetap harus diyakini bahwa rezeki niku murni saking Gusti Allah lan pun ditanggung Gusti Allah.